tondo yen tentara itu betul-betul manunggal dengan rakyat. Saestu, Mas. Sudah Semakin diwujudkan dicintai malam dengan rakyat, Mas. Injih leres Mbak Cange. Terus begini iki warga masyarakat umum iso tindak iso mirsani paglarane Kopassus. Jadi manunggali tentara TNI karo rakyat itu ya kaya bengi iki Mbak Indah. Bener, ora mung nggon budaya, ning bab penting contone wingi bangsa kerja bakti. Kerja bakti. Bangsa vaksinasi. Kuwi Kopassus maju ke terdepan. Ora mung nggon budaya. Ora gur budaya, ora gur kerja bakti. Lah iya. Kesenengan kene ya eneng. Apa? Kolam pancingan. Wah, kuwi ketake peserta ngono. Hobi. Ki ngene, Gong. Kowe mau kan jare pengen dadi Kopassus. Ha. Ujiane gampang. Apa ki gampang? Mung nyemplung nang nggon kolam kuwi. Nek kowe engko 10 menit iso mumbul, pangkatmu langsung kopral. Tenane lho. Lah 10 menit. Diuji meneh. Diuji meneh. Nyemplung blek. 30 menit kowe mumbul, pangkatmu sersan. Tenane lho. Lah, sing angka 3 nek kowe nyemplung blek, sak jam ra muncul-muncul, pangkatmu dhuwur dhewe. Apa kuwi? Anu merta. Almarhum iki. Loh, sing penting lek entuk pangkat. Pangkat almarhum. Anu merta. Iya, enggak. Gini iki tinggalane swargi Bapak, Mbak. Nggih. Niki kadang-kadang Sanggar Bima. Bima menika nggih. Nggih, kantun tiang pitu. Lah sanese Mas. Mereka disusuli kadang-kadang. Nggih. Terus sanese sampun pensiun. Nggih, sampun sedo. Menika. Sing demung ae. Sindi. Wilu tenan. Mas Doweh. Mas Doweh. Heeh. Terus Mas Durmogati. Sapa? Beduk. Kowe iki karo kanca kaya ngono lho. Tenanan. Jenenge sapa ngono lho sing bener ora? Mas Mincu. Mas Mincu. Apal rombongan. Ayo. Yo. Bareng. Nalikane ing dalu atiku panglaman sira ayu. Nanti mati ora bakal lali. Lakae lintake aku. Matur nuwun. Matur sembah nuwun.